Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan wis semangat kabeh ngene iki. Semangat. Semangat. Oke. Iki para yoga, para sinden, lan kru-kru sekalian iki ket mawawan. Wih. Oke, mawawan to, Kang? Besok malah, Bro. Wis sing nyempingi wayang wingi kok, Jan. Ora, iki kok dhewe saiki maneh nggon sing wati sing kaya ngene iki ngopo itu? Loh. Kakang iki tekan kene iki ora ngerti ta? Urung kok mau ora kandha. Gacok dijak engko jarine ameh ana pesta mangan. Pesta mangan. Oh alah. Ngene lho, Kang, kaya biasa. Sanggare dhewe iki lak sanggar keliling to, Kang. Tegese keliling kuwi ameh latihan ki iso ning ndi. Nah, wengi iki sanggare dhewe Karang Kadempel iki oleh kesempatan dalam kesempitan ya. Oh, kok goleke sing sempit-sempit iki. Ayo sing penak. Ngene. Ora ngene lho, Kang, ngene. Ki awake dhewe oleh kesempatan go latihan ning Sumawana. Oh. Sumawana to. Iya. Lah kok iso tekan Sumawana barang ki piye? Ngene lho. Nalika wektu kepungkur kae padha latihan ning Pringsari. Bapak Rahmat Supriyadi iki nyedaki Mbahku kae lho sing gede. Oh iya gede. Sing gede kae lho. Mbah Lan. Tak sawang kok do glendak-gleni bales. Oh, akal-akalan to jebule. Ya, tapi akal-akalan kok lho. Tak rungokke iki ya akal-akalan kuwi mak. Ora ngono kuwi iya, Kang. Ngene. Tak rungokke iki Pak Supriyadi iki ngendika. Ketika niki ngene, anak kula Azidan niku Pak mpun wancinipun tetak, Mbak. Kok bentuk baru ya Kang? Iya. Lah kan ya dijawab, ya ditetake to. Lah Pak Supriyadi matur meneh. Mangke menawi Azidan ditetakake latihane bocah-bocah dipun pindah dateng Sumawana mrika nggih, Mbah. Lah si Mbak langsung waduh. Latihane dalang ki isih do murat-marit ki ora dadi apa. Idep-idep ben do ajar kendel ngono lho. Nah cekake rembug ki ngono kuwi. Oh, iki berarti ki paribasan kok kesambatan ketanggap ngono tok ya ora. Iki ki niate dhewe iki pindah latihan ngono lho kok. Oh iya. Oh ya, tapi ya penggalihe Bapak Supriyadi ku ya apik banget ya. Iya. Amarga jenenge seni budaya yen ora awake dhewe sing uri-uri iki lah sing urip-urip jur jagake sapa jan. Nek ngono ya wis lah aku tak ya melu dedonga. Kanggo Dik Zidan ya, Kang.
Ya kono arep dedonga kepiye? Ya ngene lho, Kang. Ah, temake. Wah, sik aku nah, Tangane ngatung. ngene. Nah, Nah. donga kok petenteng iki. Oh, donga kok ketene ya. Ngene Cing. Ngatung munggah. Tak weruh ngene iki lho. Bagong donga iki paribasane kok ya ora kerep-kerep. Ora didangak-dangake. Ayo. Didangak-dangake iki. Nah. Muga lah batere. Muga adikku Sijan sakwise disupitake tambah bekti karo wong tuane. Amin. Tambah sengkut sekolahe. Tambah sregep ngibadahe. Allahumma. Amin. Oh alah. Aku kira tau roh Bagong donga pisane donga bengak tulang tulung ngono iki. Dasare wong golek swara ya ngene iki. Oh. Lah, kuwi lho. Tapi ya bener dugamu kok. Lho, niku lah. Niku teng wingking mawon Pak. Ora diboten kepenak itu. Yakin nih. Nah, niku lho. Ngene. Iki lak ana pamundutan saka Pademen Seni Budaya. Dene pamundute iku ana 1 solawat Tombo Ati, 2 solawat Badar, 3 pepiling. Wah dia ayem tenan iki. Menawi nganggo bawa sinten ingkang bawani kula sumanggaaken. Apa iki? Niki solawat Tombo Ati. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa binasta'in wa lam berjawatin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para alim, para ulama, para kiai, para ustad ingkang minulya. Panjenenganipun Bapak Lurah ingkang kula hormati, panjenenganipun Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT ingkang kula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya tamu undangan ingkang kula hormati. Kula panjenengan sedaya dalu menika saged kepanggihan monten memiliki panggenan pinarian sehat, waras, jasmani, rohani, paring rahmat, nikmat saking kersane Gusti, ucap syukur alhamdulillahirabbil Amin. wonten ing dusun Watu Gandu ngawontenaken pagelaran wayang kulit hebat. Tepuk tangan Watu Gandu. Yo. Seni budaya, Bos. lah nggih. Wajib diuri-uri. Nah, Niki wonten pamundutan saking tuan rumah. Wonten Jambi Manah Tombo Ati. Jambi Manah Tombo Ati. Jambi Manah Tombo Ati. Mawi bawa. Wis kene didadak ya sak isa-isane sik. Lah, Siap. Rukun Islam kalimah puniki ketindak ngring sasama aja padha ditinggalake rukun lima puniku Asik. sahadati kang apa siji Tarik tuh. kang angka loro salat
kang angka 3 Ramadan nindakno siam Cekok sapa iki? Patiakan kali mong ibadah rukun Islam sampurna Tibake napa niki? Waranggono Lho, iki pepeling makno bani. Nggih, nek niki bawane pepeling niki Mas Petruk. lanjutkan dulu Nggih. Pepeling itu. Nggih, niki Monggo. kula ki gumun karo jenengan wong nembang kok jan persis kaya dalan endhok. Dhewe tak pakai kono. Masa iki tibake tenan iki. Kok kita wis kene kaya dalan endhok dhuwure kok ana sundenge. Ya Allah. Masa kaya ngono bagusnya kok kaya misil. Iya. Lanjut. Nggih, nggih, Mas Petruk niki diaturke tembange pepeling rumiyin nggih. Oh, nggih, sumangga. Niki monggo Monggo. sampeyan. Nggih, kali kanca-kanca.
iki Nggih, karepen nggih. sami padha eling. Padha eling. Iki wujune nang Islam. Islam ki apa? Ah apa ta? Isa. Heeh. S-nya subuh. Terus L ya luhur. aneh. Asar. Eme. Maghrib. Ngono kok ora ngerti lho. Ya pancen sing pinter ketok sampean kok Kang. Oh iya. Heeh. Ya kurup karo brengose iki. Iki lesone warok. Kaya ular tahun ya, Mbah. Iki terusane ana aneh no. Napa malih Mbah niki? Ini ana terusane meneh gedhok. Oh, ati ta mau. Sore krungu adan. Oh, iki. Mas. Masuk ayo. Wis Nah, padha cara tutuan biyen kok. Nah. Ya. Orang inget deh. Nek biyen gak aku ya. Gak aku ki biyen dasake bendo ero. Oke memper. Obat wae ora ana, tutuk arep mati luweh ora luweh, mari luweh ora luweh. Kanjele balok. Kanjele balok terus sing gawe jagok dikeki bantal ketan sak. Mboten dipipis watu nika, Mbak. Ora teko dikepok. Oke. Jaman biyen jenengan wis supit 20 tahun kok. Ya 20 tahun. Wis alot nggih. Ya pol, malah diklopong bendo. Bingung mulai arep ngasah bendo yo nganggo apa? Wis kadung alot kok. Ora apa-apa. Yo jenengane netepi wajib. Netepi wajib niki Mas Zidan nggih. Sing sunat kelas pinten niki Mas Zidan? Mas Zidan. Niki. Kelas pira ya? Oke, kelas. Ngejeng ajeng mlebet ning ngene SMP. SMP saiki wis nganggo kepinteran disanggo kepinteran pedalangan. Monggo ya, no. Nggih, pripun? Kecamatan Suwono adalah satu-satunya dalang kecil neng kene kono. Oh. Pokoknya selama hidup saya hidup di Candi Garon itu baru ini. Dulu sini ada. Biyen ki ana kene ki ana kesenian nek ora salah maulud. Maulud. Pada waktu dulu. Sing tabuhane, Mbah? Sing tabuhane to bangun judul. Nah, Sing nadane to pluntong pledi. ya wong aku ya kuwi. aku ya kerep ning kene biyen pas dek latihan dek ulang tahun sapa dhisik ya. Dek masih ketuane Pak Sopo. Niku kula ya ora maido. Sinten sing mboten ngerti karo Mbah Sis tukang kluyuran ya kan? Lah iya Juara. ora juara juara. Le ngaji iki alif batak yak-yakan kok. Tuh nek
diwulang gurune iki kon ngejeng bak sing mati kasro bis ora iso ngaji wis anggere iso ngiris kubis bakul pul kan iki. Ayo pancen. Mas. Ning Potongan. ning bejone ya nak. Nggih pripun? Ya iki jaman rekoso ngene kae kowe nek kowe urung wong kowe petluk karo aku kowe sakmene kok. Kula Alah. sakniki gak 23 mlaku. Ah, 23. Oh, yo 3 karo loro 5 berarti ya. Arep dites ora jajal 23 kaya ngopo. No, aku tak akon kowe ya. Napa, Mbah? Dudono kepinteran Kepinteran. sing tembang Jawa sing nyemek-nyemek yo. Iki pesanan saka kanca-kanca watu gandung kene kok. Iki wau. Yo Mas, dikek yo apa yo? Kebo atine Ah. ajeng. Sing Jawa asli yo. Sing Jawa, sing Mengko tumpangi mengko meneh. Oh, ngoten. Ya ayo. Lanjutkan ayo. Lanjutkan iki Mas Petruk pripun? Iki sing kagungan dalam rumiyin nyuwun Tombati. Nggih. Tombati sik. Oh iya yo. Semoga Tombati Ngene sing kene mau lho. Rukun Islam sampurna. Nggih. Wala kono. Allahumma ayo Mawit. Saran monggo. ya Allahumma ya Diraweke sisan. Aja dumeh isih enom gawe pameran. oh Ngalor ngidul nitan ngulon turu dalan. oh Ngano desa tuwa jane ora. Melakune ning kekere pungkuk kecekang. ayo nek tenggoke tetep kejengkang wong tenggone ora Ngomong Jawa kuwi satu. Aja dumeh. Macem-macem seribu macem aja dumeh, Mbah. oh Aja aja dumeh, Dek. Aja dumeh. Ini aja dumeh. Seribu macem. oh iya Kanggo pepele kagem adik jidang. Nggih. Adik-adik niki lho, wau lho rombongane napa sing nderek niki wonten padepokan apa sanggar? Sanggar. Sanggar napa niki Mas? Karangkadepel. Wonten sanggar Karangkadepel enten pinten? Siswane pinten? Wah, pinten nggih? Pinten? 6. Sisih ana siji iki mah ngerti iki. Nggih pinten? Terus sapa? Nggih 9. Sisih ana siji ya. Siswane ana siji. Siswane. Oh, iki sesayaan iki. ya terima kasih yo kuwi tugas-tugas urip to Nggih, nggih. oh contoh gek kuwi yo yayaan Nggih. Anek kula lak manut kahanan. Ngoten niku lho. oh manut anak aku ya
kaya jenengan terus. goleki kahanan. Lah nek ora tak goleki ora kena. Nggih, Ayo. muga nggih sangsaya ngrembaka. Heeh. Anggone sami sinau wonten menika lho. Napa jenenge sanggar Ya. kadempel. Kadempel. Muga-muga dadi dalang mangke niku dalang sing kondang. Bibit-bibit Nggih. dalang di kecamatan Semono adalah dalang Dalang bocah. sing berbobot. Nah, berfoto mudahan jangan keset sinau. Nggih, pokoke mangke dalang sing bisa misuwur. Lah, Nggih. ini Nek wis Gini ya, ngoten niku dalang sing payu lah nek sing kene dhewe. lah nek le pinter bisa no. Nggih, nggih. Nek sing payu ki rada angel nek tanpa srawung. Lah iki gandeng sewengi iki lagu rohane aku duwe lagu siji sing luwih tuwa. Napa? Babat Demak Ayo lanjutkan. jenglengke Mas. Yo, ora apa-apa. Jenglengke wae. Jengkleng. Jengkleng. Terus Kak. Ayo biasa pangkur jengleng kok. Oh. Jenenge aja turu ngoten ae. Wes dadi. Ayo iki jengleng pangkur jengleng kok. Masjid nek iki jengkol aja kaget. Ayo, iki nyiptane para wali. Ngejarake masjid teman. Lah iki kan sewengi iki anane lagu rohani kok. Nah, tunda 3 langkung dan nyoras pati Wis mantep temen. Mangkat masih sepigilan itu. Biar. Wis leng ngangkat punjul saka Iki sing bawa iki Pak Jogo nggih. Pak Jogo niki. nggih Pak Joko. Jogowono, Pak Jogowono. Jogo boten iki Pak Jogo niki. Joko napa? Pak Sis Kampling. Tak kira nek Pak Joko rondo. Ayo kuwi. Wis pokoke mbok cangkeme do duwer monggo aku teko wae wae. Ndo teko Teko wae. Ya wis tak terusne ya no. Terus kalane dorong mudeng nek iki tetep ora mudeng kok. Monggo dilanjut. Ing tengahing pengi manahan sampake Mas aku Palaran iki yo palaran yo tan piring kinan tora ayo ayo langkung pekik kalamun mas jadi nolong kinan kiring kinaan tura sabdaning bupati ayo lanjut yang dadi wong Islam sakate rukun tunan yo ora
lakone sendalo saja kok enggalan padha dunya dadine man poso ning romanton pagayuwe yang bingung manembah karo kang gawe rek ya nak. Nah, aku meniku gede. Ayo gede lu ya gede. Terus saking gedene monggo. Yo, syukur bisa ati. Kenapa tenang? Karena suci yo. Alamun kowo yo. Syukur bisa moga-moga sing ditetak mang ya nak awake iku dhewe nggih niki sing wis ketak urung dereng durung nek kasake bendo niki nggih oh sakniki kelas pinten adik kelas kali untuk didelok untuk didelok mugi-mugi mawon ingkang mbau resa dusun pundi Mas Watu Gandu, ingkang mbau resa dusun Watu Gandu utawi kebun Batidak. Mugi-mugi disuwun berkahipun sakmenika gandeng wonten Watu Gandu sampun wonten dalang enggal. Dalang bocah mugi mawon Kecamatan Bungono Rembaka. Mudah-mudahan ada sesuatu apapun. Niki
bisa kerjasama. Pasis. Apa? Nuwun sewu niki. Niki bintang tamu ketiga niki kok dereng kenalan sing setunggal saking pundi, wedokane saka ndi, jenengan pundi. Oh, nggih. Niku. Toko langsung nyanyi. Aduh. Ayo ora apa-apa pancen cita seni kok. Nek aku Kenalan yo engko sik. Ayo kenalan sik no. Siki sing Lah jenenge ayo. kemeton. Oh, kemeton. Nggih, urung mansane metu keteko wis metu dhisik. Lah jelas beser. Pancen angel ribet kok. Ulang ana meneh. Pidana meneh apa? Beser to iki? Napa? Wong nek beser kuwi keterak B5. Ayo B5. B5. Siji Napa? blabur. Nggih. Loro Nggih. budek. Nggih, telu. Buyuten ngono. Buyuten Njur papat. beseren Ana menlima. bablas. Oh. Lah kuwi 14 inalillah. tur ngene lho. Nggih. Wong nek blabur wis cilaka. Namatke apa-apa endi to iki? Kaya ngopo? Kudu niku sambungan. Kuwi nek blabur bisa. Nggih, mulane niku nggen jenengan iki ora aja disambung kaca. Oh. Nek pengen disambung kaca niku ora patek ketok. Lek mresane kurang cetha. Oh, jelas lah Sambung ketok. apa? Ketok, nggih. Sambung apa? Nek sampeyan niku sambung obor. Oh ya ngono. Ya Sing angka loro budek. Budek kuwi kekedhen rumangsa lho. Pamane iku budek ana wong ngomong apa kuwi rumangsa. Kae sing diomongke apa to kae? Apa ngomonge sapa? Kuwi wong budek. Malah ngirit tuh. Lah ya ngirit iki ngirit. Ngirit rasa omong. Terus Nggih. mlaku rono kae. Nggih. Nuntun sapi. Nggih. Nuntun sapi kuwi ora ya rumangsa meneh. Ora takoni. Sukane panut. Lah sing takon ki ya sapa ngono lho. Ya nggih sing takon iku dibatin. Terus kae weruh, Mbah Sis ki weruh. Nggih. Nuntun sapi. Ngadeg ngene iki ta. Nggih. 2 ringgit. Lah sing takon ki ya sapa? Rumangsa. Ngene nggih apik niku kok sinyale akeh. Sing ketiga. Niku tandane niku sensitif. Ya, iya, bener. Nggih, toh. Terus meneh buyuten. Nggih. Niku apik niku. Iki ngewe. Angger nyekel apa-apa Apik niku. Nggih. Oh, nggih. Apik malih niku. Nggih, nggih. Nggih. Kuwi jenenge buyuten. Iki mengandung lali. No. Sok gampang laleng. Nggih. Cah ayo. Kula. Iki ana pamundutan ular gambar. Ayo. Ular Nah. sinten? Eh? Ular sinten? Ular ki aku wis tak cukur mau. Lah. Piye? Kok gedhe ular kembang mawon wis iki nyemek-nyemek tenan iki. Iki mau kedokon kenalan nggon nempungke dhewe-dhewe. Lah, kayu kenal ki no, kenal ki jenengan iso. Piye? Ya mbok menawa sesuk adudang rene kon macul. Ayo. Lho ya ayo lanjutkan. Ayo lanjutkan. Kaya dikenalke to bintang tamu ora kenalan iki. Ayo bener. Bintang kejora kok. Iya, ayo. Piye? Ayo no, Piye saiki? Ayo sing ireng sik. Sing ireng sik. Ayo singirang ayo singirang. Lah iki ngene. Sampeyan niku sapa jenenge kok lagi ngene? Iki kenalan sik. Lanjutke iki kenalan sik. Ayo. Iki miturut tuan rumah winganan iki. Heeh. Mending ngene. Piye? Rek, apa? Kok rek anakku supit dranggonku ya aku niki iya. Iki tanggung jawabnya gede iki. Oh. Utang budi wis ana kuwi. Kok dolan muni dolan nggonmu ngene iki? Heeh. Lah kowe kon dolan kok munggah apa? Ana keduane. Minggu iki wis kok meneh. Oh. Kuwi pokok iki tak kono-kono buka acara kuwi, tur bukaan pertama sing kaya kiai lho. Paripun kowe iki kiai-kiainan. Engko sing kiai sing asik ana dhewe. Waduh, wis ora apa-apa ae ngono kuwi. Oh, ngono. Ning nek kandha karo wong kene iki muni ngene. Piye? Iki ana dagelan jare saka Tuban. Oh, Tuban. Sijine saka Gresik. Tuban kok Gresik iki waduh. Untuk karo Gresik. Miturut akalku ngene. Wah, kok saka Tuban iki bener kandhamu mat sing metu tukang tambal ban ya dapur iki. Oh. Lah iki iya, lah iki saka Gresik jare. Lah kok Gresik? Ngejak geger gasik. Kasihan aku yo ngono. Kuwi ceritane ngono. Ya, aku saka Bogor. Bogor iki lho, Bogor iki lho. Iya. Bogor iki. Piye iki? Ya, aku dari Bogor. Mas. Iya. Oh, ya Bogoran Mas. Iya. Bogoran akhirnya. Ya nggih kok ya niki derek anu mawon pitepangan kalian Bapak. Lho oke Mas Abi. Pak Romat kalian Ibu Yeti. Karo Musika. Mugi dados renaning penggalih. Amin. Amin. Nggih,
sowan wonten mriki namung badhe nderek ngestreni ugi ndedonga anggenipun ingkang putra Mas Zidan dipun tetakaken dipun sunati. Nggih kula mboten ajeng niliki. Mboten ajeng niliki. Dadi ora Ora sida. Nggih. Ora iso. Nggih mboten pareng Ah tak kowe dina malah kowe mabur. Nggih, mangke nek kula tiliki ora mari-mari. Ah ya ora mari-mari wong mesti mlecet tok. Kula ndongane niku muga-muga mboten pulih kaya wingi nggih Mas Zidan. Layak. Wis duwe bojo apa urung iki? Nggih nek pulih kaya wingi ndak wayangan malih. Iya. Nek kula ndek Nggih, pangestunipun kula menika dereng duwe bojo wonten mriki. krungu kowe. Krungu. Kula nembe nglamar kalian Pak Slamet Gosrek niku. Oh niki lek kaya kuwi lho. Pengendang ki sebutane Gus niki. Gus Rek. Iki kalih pengendange niki wis pokoke niku ayem tentrem wis. Cetoke ya gone ya kesing bujang iki. Kalih Gus niki lho. Iya. Akeh sing apa? Bujang. Bujang ana loro. Apa? Bujang ora ndek bojo. Heeh. Bujang ibu-ibu sak diterjang modar kowe. Kuwi pikiran ayo biasa. Oh, biasa. Nah, niku ingkang asma sinten? Manut kahanan kula. Oke. Apa to mangke? Iki kok ana wedok kok sreken lho. Ayo. Aku ya ngira. Anu nggih, kula dipun paringi nami kalih simbok kula niku Simbok. Pak nggih, Pawitri. Oh, Nggih, Pawitri. Nggih, Pawitri sing arep niku pawit kena nggo pawitan. Oh, nggih. Tri niku sing nomor 3. Nggih, mergo kakang kula sing loro niku pun metu dhisik ning tak pateni. Lho kok dipateni? Aku lho sak anak metu. Nggih, berarti pisanan simbok niku di anak lanang. Heeh. Mati. Heeh. Nggih, sing nomor 2 nggih di anak lanang nggih mati. Mati meneh. Mertelu niku kula. Nggih, mulai Pawitri. jenenge Pawitri. Pidalem. Nggih. Terus saking mrika nika. Kaya sing jujur. Nggih, kula saking Laladan Kaloran. Oh, kolora. Koloran. nggih. Oh, beneran. Kok nek manggung dadi jenis kae. Nggih, dhuwur di ambung sing isor nggih. Basah. Nggih. Oh, temanggung udah diteres. Iya. Kan dhuwur tambung isor. Ah, sing isor niku nggih teles. Lah, Perkontes nggih. udan deres niku. Oh, nggih, kula nderek napa ngaten. Jenenge Nggih. sinten asmane? Nek gosip nek jenengane aku ora tak tutupi sih. Pak Sis Kampling to. Ah, nek kula atas nama Pak Sis Kamling. Nggih, ingkang Pidalem. kula ngene mawon pun dipidalem. Oh nggih. Wonten ngontol ler. Kontol ler. Maksudnya ler kok kidul. Ler yo iso kidul iso tengah iso nyuwun sewu kula nek babakan wong wedok kula pun ajeng mboten golek. Wong kula teng Bodang pun duwe bojo 3. Niku mboten tedeng mboten aling-aling nek nami kula asline Siswono. Siswono niku wasis nek alas. Nek ning omah mami ndak copoti wedhus. Wedhus ora ana untune. Pak Sis. Pak Sis nun sewu. Kula ki nek percaya nek wedokan iki kita pancen jerek urung dibojo iki. Kita iki ditamat kok urung tau mambulanangan. Nah kaya gedengan kae padha karo aku. Kita iki urung tau mambulanangan iki. Urung isih Urung tau mambulanangan iki. Urung. Ning lanangan jaran. Angin kula nggak tahu turun kandang wedhus kok. Ning jebule bengi niki kula kok dicampur karo wedhus-wedhus. Kowe berok. Bener? Wedhus berok. Turahan basaran. Iki turane iki ya iki. Kalau mau wonten pamundutan niku gandeng wonten swasana sunatan. Nggih. Niku nggen bab permanukan. Permanukan. Putun. Nggih sing disuwun niku manuk podang. Sik. Oh iya. Tak omongi sik. Kae. Lagune manuk pedang sik. Nggih. Nak persupitane nang kelingan kancaku. Napa? Aku duwe kanca Cina jenenge Om King. Kuwi juragan gedhe. Nggih. Terus muni ngene. Kuwi kumpule karo aku bendina esuk sore iki hoping. Hoping iki kanca. Nek ditambahi siang ho hoping siang ho iki kanca beken. Nggih. Muni ngene iki karo. Angger kulo. Allahu Akbar. Terenyuh hatinya.
Oh, oke. Kuwi juragan gede kuwi. Boleh kesasar gede tol. Ora sing ngose. Ya terus omong karo aku. Red, ngopo? Saya itu ada suara adzan kok. Hati saya tenyuh. Tenyuh ra iso singkek Cina kok. Tenyuh. Hilang saya itu. Tapi di mana? Di mana ya? Siang adzan. Malam juga adzan. Mau menjelang pagi adzan. Saya tuh hati saya tuh tenyuh. Mending ngono aku. Lah terus kok kang supit kuwi jura. Napa? Terus mending ngene. Hubungannya apa? Ya ora akhirnya supit kuwi lho. Lho. Nek aku tak masuk Islam di mana? Kena wae aku ngono. Boleh. Tapi omongnya aja karo aku, engko tak suwanke para kiai sing gone aku. Iya. Oh, aku lho. Jon, Wis di ngene-ngene wong Islam ki ngene enggak saya dijelaske sing 5 kuwi. Lah terus Cinone bali karo aku. Aku diundang. Rene tak omongi. Mbah Yai lak ngundang aku. Al insanu makhluk manusia. Apa ki Mbah Yai? Manungsa ki luput lan lali ngono. Kae iki Cinone supit kok urung. Jiar iki aku. Lah ngakon iki piye lho. ayo takoni supit kok. Akhire ngene. Kiliki. Wis kondo karo mama iki mamae anu kuwi Mimi iki lho bojone maksude mamae ini Ya. mamae Nene aku wis nuli Pak Yai wis boleh tapi syaratnya satu harus supit sing wedok muring-muring ngono Ngapa? jare dipotong ngono ya ana mbari tongcok 5 lho dikira entek wah aku diundang rene tamu edan kowe iki saya kira saya selman nek dipotong aku sing rugi ngono aku dinek-unekke Ya. wah aku bali wah piye iki aku Jon. terus tak awi ngene iki suwitok nang kono ana lho tak ajak nang kucingan tak ajak ngopi kowe iki kudune iki supit sik kudune kok ning dipotong sithik seminggu ra nanti mari ya tenane iya kowe pamit lunga seminggu lemune arep kirim dagangan Terus sido supit kok ora. Mose akhirnya pamit karo bojone. Mama meme iki arep kirim dagangan luar daerah. 1 minggu pulangi. Oh iya. Takon supit ngono. Oh ngono. Le supit ki cepet mari dileser cis ya. Mari. Balah, laser ki sepele. Sesuk ki lho tahun 2050. Lah iki Sesuk ki modele ra nggawa laser, Nggawa nggawa remote. Oh. Wah, tenan. Dadi iki Iya. yoko iki Terus? yo iso di-remote. wah iki kok Mas iki remote anumu. Sesuk di remote. Di remote ki iso Iso makan. Iya, berarti hati-hati Piye sesuk. piye nemoni? Tak gone tol. Niki sias diaturi Oh, mbok. Sido. akhirnya kuwi dasos mari balik. Jor, Ya nang omah terus dicoba kok piye aku ora ngerti to. Aku dibel. Brat. Kok gak kok senani meneh? Ora, ini kabar gembira. Lah ngene ngono. Kabar gembira. Langsung jejak blonjo nang pasar iki. ayo ngopo meneh ngopo. None Pak Yai belanjake kuwi sembako. Mergane Lah seneng-senenge kok. aku iso seneng. Terus mending ini daso Pak Yai ini ditekani mama ini mimi to. Ayo. Wah, pae mama ini ngopo dengaren kok belanjake sakol iki. Kaget Mbak Yai iki. Ayo, ngopo? Kok dengaren. Kuwi daso mlebu mama mimi wis guyu-guyu. Wah. Lah, Pak Yai nganu apa jenenge? Dengareke ngopo mama mimi kok guyu-guyu. Lah ngono. Mbah Yai, sampun terima kasih saya. Mbak Yai kebiyen-biyen terus hari ini gitu. Le ngopo? Ale jarene wis Le supet kuwi. go hello jarene. Oh, wis SNI. Iya. Walah, terima kasih Pak Yai. Ning arep ngono kuwi. Ayo ben arep ngono kuwi to. Engko le dadak tekan pasar Bandungan. Lah yo gitu. pasar belajake sakol. Tekan pasar Asmara. Saking senenge. Lanjut monggo. Ayo. Niki nggih tembange wau napa kae jenenge manuk podang. Podang kuning. Kudang kuning. Urusane manuk wae. Akeh niki wong Yo. nggih tengah sunatan niku diaturi tembange permanukan. Lah iya. Manuk bodang mlakune ngulon ayo. Ayo. Nadyan muncul
Oh, manuk ki beksi. Ki beksi. Ya, teruske. Dasar wujude mung beksi ning gawe taline apa isor mau? Ati. Ronto niku ati. Isore. Ati. Oh. Ati isore ati manuk. Oh, iya. Kok ngono jerake mau kok ya. Terus. Ngelos manis tormrak ati. Ah, niki kowe wis tau ngelus-elus. Ya ampun. Mas Bagi wis tau kelus-kelus. Ya ampun. Urung tahu kok, urung tahu ije prawan. Oh, ayo. Ije prawan kok mosok wis hafal konoan. Kula niku manuk teng omah kok. Oh, manuk sing mah. Nek esuk tak lebokake, nek bengi tak lebokake. Manuk gagak kok manuk pleci. Manuk deruk. Oh, sing jeru. Oh. Oh. Lelono kok golek manuk. Lah iya kok. Golek isi Nah, podang
Semarang dasora penak kewarang-arang Demak kota Bintoro rasa penak bendina moro lah nadane kok ngono iki nadane kok kaya ngono Ayo pancen dadi ngono ku. Tak rumah-rumahke kok ngono monggo terus sik Ora digoleki sik nang pamundutan. Iki padahal padahal ya kon ngendikan bareng padahal Wah, Mas Petro. Dawa Mas Bagong napa Mas Petro sing gundul siji ke sapa to kuwi? Wah, kok matane kok srelok ceplok lho. Ya Allah. Aku to. Engko majalah aja ngersake napa niki bokongan. Wah, napa aja ngersake? Jaluk sing Jawa deles apa arep jaluk sing Gredo. Nyuwun patine kampret niki. Lah, Iya. nggih. Pelogong. Ayo, Aku dhewe ya bingung. Bingung lho. ras mang bingung pijeti. Wah, iya sik. Ngene lho, Kang. Ngene. Iki to penake ketoke sambel kemangi ngono ya penak. Nah. Iya. Niki. Ngono lho, Kang. Nggih, boleh. Niki wis tunggal tembang malih. Heeh. Iya. Yo. Nggih, monggo Gus. Sumangga. Lah kita le dawuhkan itu. Monggo Gus ngono ya Gus oleng. Ayo Pak Gus rek ndak ora monggo Gus. Wis pokoke top-tope ning kok ya. Ya gawe seneng-seneng begini wae. Nggih, dipimpin oleh seorang Gus. Ya iki bapak guru iki lho, iki bapak guru. Nggih, menika. Bah. Oh nggih, menika ingkang anu nggih. Gula mentah para putra menika iki. Ya wis sabar. Nggih, piyantunipun. Iya. Monggo sambel kemangi.
suwun. Matur suwun. Ya piye, Truk? Mugi kemawon nggih Pak Rohmat kalian Ibu Yeti nggih sasampunipun menika napa slametan nek nggen kula. Nek mriki napa jenenge? Wilujengan. Wilujengan sasyakuran nggih. Nah. Nggih, mugi-mugi pikantuk rahmatipun Gusti. Gusti Allah. Nggih, tambah rezekinipun. Nggih, tambah bagas waras, tentrem ayem. Pokoke dipun paringi gampil samudayanipun. Ngaten nggih. Niki adik bidan kan duwe adik napa mboten to? Duwe adi mboten. Kita urung. Durung to? Durung. Muga-muga golek to. Lah iya. Nggih mangke bar wayangan teko produksi ngoten. Ayo gawene.